Sugeng siang berkah dalem nderek nepangaken nama kula Asep Samosa, kula mahasiswa PPG dalam jabatan 2012 program studi bahasa Jawa saking Universitas Negeri Yogyakarta. Sugeng siang para siswi berkah dalem. Sugeng siang, Pak. Sugeng siang, Pak. Nggih para siswi kados pundi pawartosipun? Sae sedaya nggih? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, mugi-mugi para siswi tansah pinaringan kasarasan kawilujengan tuwin karaharjan. Nggih para siswi, saderengipun pepanggihan wonten ing dinten menika kita wiwiti, sumangga kawiwitan kanthi donga sesarengan. Sinten ingkang badhe mimpin donga? Monggo para siswi. Kula, Pak. Oh nggih, monggo Mbak Yufa. Sekedap nggih, Pak. Nggih. Monggo kanca-kanca kita ndonga. Konjo Asma dalam yang Rama, tuwin yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Matur nuwun sangat Mbak Yufa ingkang sampun mimpin donga. Nggih, sami-sami, Pak. Nggih para siswi salajengipun kula badhe ngecek presensi para siswi wonten ing Google Classroom nggih. Nah, wonten ing Google Classroom menika taksih 18 siswi ingkang nyerat absen. Monggo sanesipun menika sami nyerat presensi nggih. Nggih, Pak. Nggih para siswi salajengipun Bapak badhe ngecek sinten ingkang dereng mlebet wonten ing Google Meet. Kala wau Mbak Dewi kalian Mbak sinten nggih wau izin. Mbak Dewi izin boten tumut Google Meet. Nah menika wonten selangkung kadosipun taksih sekawan siswi ingkang dereng mlebet. Nggih sinambi mlampah kula kintun WA wonten WA grup mawon nggih. Nggih para siswi kula lajengaken kangge nyawisaken nyamektakaken sedayanipun cobi kula cek jaringanipun. Mbak bilih saking para siswi wonten pambengan sinyal, wonten ingkang terkendala sinyal? Mboten nggih. Mboten, Pak. Nggih, amin puji Tuhan sedaya lancar. Nggih para siswi, monggo dipun samektakaken sedaya. Monggo pepanggihan wonten ing dinten menika kita lampahi kanthi greget lan semangat nggih. Nggih salajengipun mlebet wonten ing apersepsi. Nggih para siswi sakmenika mlebet wonten ing apersepsi. Lah menika wonten 3 gambar. Gambar menika gayut kalian upacara adat Jawa wonten ing tlatah Jawa mliginipun wonten ing DIY, Jawa Tengah, Jawa Timur lan sak kiwa tengenipun. Lah, gambar ingkang sepisanan menika gambar menapa para siswi? Kula, Pak. Menika gambar lare ngidak jadah pitung warna. Nggih, leres Mbak Anesta nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun kula lajengaken gambar kaping kalih menika gambar menapa sinten ingkang badhe suka wangsulan? Kula, Pak. Nggih. Menika gambar minggah ondo tebu. Nggih, leres menika gambar minggah ondo tebu. Larenipun dipun tetah minggah ondo tebu. Lajeng gambar kaping 3. Menika gambar menapa? Nggih, Mbak Noni menika nggih khas suarane. Nggih, Pak. Monggo. Menika gambar lare dilebetaken wonten kurungan, Pak. Nggih, leres Mbak Noni. Nggih para siswi saking tigang gambar kala wau gayut kalian upacara adat menapa nggih sinten ingkang badhe suka wangsulan? Monggo. Kula, Pak. Nggih, monggo Mbak.
Menika gayut kalian upacara adat tedak sinten Pak, amargi kula sampun nate diceritani simbah. Nggih, leres Mbak menika gayut kalian upacara tedak siten. Kadosipun simbahipun menika tiyang Jawi Tulen nggih Mbak nggih? Nggih Pak. Dados benjing menawi wonten pambengan menawi sinau basa Jawa menika saged nyuwun piksa kalian simbahipun. Nggih para siswi, wonten ing dinten menika gayut kalian gambar-gambar punika para siswi badhe nyinaoni babagan upacara adat Jawa tedak siten. Wonten ing jaman sakmenika upacara adat menika sampun ameh punah nggih. Lah pramila para siswi mliginipun tiyang Jawi menika nggadahi jejibahan supados saged nglestantunaken kabudayan Jawi menika ingkang mliginipun upacara adat Jawa tedak siten. Mekaten nggih para siswi, kula lajengaken. Nah, materi pokok ingkang dipun sinaoni nggih menika upacara adat Jawa tedak siten, lajeng model pembelajaran ingkang Bapak ginakaken menika discovery learning. Lajeng ancasipun pamulangan ingkang sepisan saksampunipun nglampahi kagiatan pamulangan siswa saged ngandharaken prosesi upacara adat Jawa lan makna saben prosesi kanthi trep. Kaping kalih saksampunipun nglampahi kagiatan pamulangan, siswa saged damel dudutan ajaran moral ingkang kamot wonten ing upacara adat Jawa tedak siten kanthi trep. Kaping 3, saksampunipun nglampahi kagiatan pamulangan, siswa saged support tanggapan gayut kalian upacara adat Jawa tedak siten. Mekaten kula lajengaken kagiatan pamulangan ingkang badhe para siswi lan kita lampahi sedaya nggih. Ingkang sepisan para siswi kasuwun nyemak video pembelajaran gayut kalian upacara adat Jawa tedak siten. Kaping kalih para siswi kasuwun nyemak peta konsep ingkang gayut kalian upacara adat tedak siten. Kaping 3, para siswi kasuwun identifikasi video pembelajaran lan peta konsep. Kaping sekawan, para siswi kapérang dados kelompok alit. Saben kelompok samangke nyemak wacana upacara adat Jawa tedak siten wonten ing LKPD. Lajeng kaping gangsal saben kelompok mangsuli pitakenan gayut kalian wacana. Kaping 6 presentasi lan tanggapan, kaping 7 mangke para siswi damel dudutan. Mekaten nggih para siswi kegiatan ingkang badhe kita lampahi wonten ing dinten menika. Mugi-mugi samangke saged kalampahan kanthi lancar. Kula lajengaken nggih. Nah, menika para siswi kangge pengetahuan awal para siswi ngenani bab upacara adat Jawa tedak siten menika wonten kalih pitakenan ingkang kedah para siswi wangsuli. Nah, cobi para siswi kasuwun mangsuli pitakenan menika monggo dipun serat rumiyin wonten buku catetan ingkang sepisanan. Menapa ingkang dipun wastani upacara adat Jawa tedak siten kaping kalih kados pundi prosesi upacara adat Jawa tedak siten menika? Sampun sedaya para siswi, saking pitakenan menika sinten ingkang badhe suka wangsulan? Ingkang dipun wastani upacara adat Jawa tedak siten menika. Upacara adat Jawa ingkang katindakaken dening laring pitungakan Pak sarana pembelajaran mangka utawi rumah ingkang sepisanan kanthi ancas dening laring menika saged gesang mandiri. Nggih, leres lan sae menika, Mbak. Nggih, kula lajengaken pitakenan kaping kalih sinten ingkang badhe suka wangsulan monggo. Kula Pak, Mbak sinten? Mbak Angela. Mbak Angela, monggo Mbak Angela.
Prosesipun saking upacara adat Jawa tidak sinten menika sepisan lare dipuncetah ngidak jatah pitu warna. Kaping kalih lare minggah ondo tebu, kaping 3 lare mlebet kurungan, kaping sekawan lare dipundadosi. Nggih, sae lan mantep. Menika sampun sae ananging menika taksih kirang jangkep nggih. Pramila monggo mlebet wonten ing materi upacara adat Jawa Tedak Siten. Lah ing pangajap sasampunipun sinau materi menika para siswi saged njangkepi menapa ingkang dereng dipun mangertosi. Mekaten nggih para siswi, saklajengipun para siswi kasuwun ningali video pembelajaran gayut kalian upacara adat Jawa Tedak Siten. Tedak siten, saka tembung tedak lan siten, duweni teges napa ing lemah. Ritual iki nggambarake persiapan anak kanggo njalani kauripan kang mandiri lan sukses ing besuke. Dianakake kanggo ngurmati bumi, panggonane bocah kang miwiti midak lemah. Anak melangkah dititah dening ibu, ngidak jadah pitung werna. Jadah ditata saka warna sing paling padhang nganti warna sing paling peteng. Warnane ana ireng, ungu, biru, ijo, abang, kuning, lan putih. Nggih mekaten para siswi video pembelajaran bab upacara adat Jawa Tedak Siten. Nggih para siswi, saking video pembelajaran kala wau saged dipun tingali nggih wonten menapa kemawon. Sinten ingkang badhe sukawangsulan? Taksih semangat nggih para siswi. Halo? Kasih Pak. Oh nggih. Sinten ingkang badhe sukawangsulan? Wonten ing video kala wau wonten andharan prosesi upacara adat Tedak Sinten, ubarambanipun lan ajaran moralipun. Nggih, leres Mbak. Lajeng gayut kalian video kala wau Bapak badhe ngandharaken babagan upacara adat Jawa Tedak Siten lumantar peta konsep. Nah, menika para siswi, peta konsep upacara adat Jawa Tedak Siten. Menika ugi wonten gayutipun kalian video pembelajaran kala wau. Lajeng upacara adat Tedak Siten ingkang sepisanan pangertosan. Pangertosan upacara adat Jawa Tedak Siten menika menapa? Sinten ingkang badhe sukawangsulan? Upacara adat Jawa ingkang katindakaken dening lare pitung lapan Pak. Nggih, leres Mbak Enji. Upacara adat Jawa Tedak Siten menika katindakaken dening lare umur 78 minangka sarana kangge nepungaken lare kalawan bumi utawi lemah ingkang kapisanan. Nah, selapan menika wonten pinten dinten to, Mbak? Mbak Enji? Selapan menika wonten tigang dasa gangsal dinten Pak. Nggih, leres selapan menika wonten 3 dasa gangsal dinten dados upacara adat Tedak Siten menika katindakaken nalika lare umur kirang langkung 250 gangsal dinten. Lajeng saking peta konsep menika uburampe. Uburampe wonten ing upacara adat Jawa Tedak Siten menika menapa? Sinten ingkang badhe sukawangsulan? Kula Pak. Nggih, Mbak sinten? Stefani. Nggih, monggo Mbak Stefani. Jadah pitung warna, kurungan, tebu wulung, lan sanes-sanesipun Pak. Kula dereng mangertos Pak. Nggih, sampun sae Mbak Stefani. Mangke nak ya mangertos nggih, kula andharaken dados uburampe wonten ing upacara adat Jawa Tedak Siten menika antawisipun setunggal jadah pitung warni. Warni abrit, pethak, kuning, ijem,
cemeng, klawu lan ungu. Kaping kalih anda saking tebu wulung. Kaping 3 kurungan ayam lan dolanan ingkang jumbuh kalian lare kakung menapa estri. Kaping sekawan udik-udik ingkang awujud beras kuning, empon-empon, permen lan arta cring utawi koin. Kaping gangsal bokor kangge wadah toya kembang telon. Kaping 6 tumpeng slametan kanthi lawuh komplit. Kaping 7 jajan pasar ingkang wujudipun gedhang godhog, pala kependhem, pala gumantung lan sapanunggilipun kang dipuntata wonten ing tampah. 8 bubur abrit pethak. Lajeng salajengipun prosesi upacara adat Jawa Tedak Siten. Sinten ingkang badhe suka wangsulan babagan menika? Kula Pak Nggih, Mbak sinten? Berlian. Nggih, monggo Mbak Berlian. Prosesipun upacara adat Tedak Sinten menika sepisan lare dipun tetah ngidak jadah pitung warna. Kaping kalih lare minggah anda tebu, kaping 3 lare mlebet kurungan, kaping sekawan nyebar udik-udik, kaping gangsal lare dipun adusi. Jis, leres menika Mbak Berlian. Dados urutan prosesi upacara adat Tedak Siten menika ingkang sepisan lare dipun titah kalian tiyang sepuhipun ngidak jadah pitung warna. Kaping kalih lare dipun titah minggah anda tebu wulung utawi kawastanan anda tebu Arjuna. Kaping 3 lare mlebet kurungan ayam. Wonten kurungan menika kacawisaken maneka warni dolanan ingkang kajumbuhaken kalian lare kakung menapa estri. Kaping sekawan nyebar udik-udik ingkang wujudipun beras kuning lan arta cring utawi receh. Kaping gangsal lare dipun adusi. Nggih, lare dipun adusi ngangge toya ingkang wonten bokor. Mekaten nggih para siswi prosesinipun. Lajeng ajaran moral ingkang kamot wonten ing upacara adat Jawa Tedak Siten. Sinten ingkang badhe suka wangsulan? Ajaran moral wonten ing upacara adat Jawa Tedak Siten menika minangka kangge sarana ngaturaken pandonga lan harapan lumantar prosesi lan ubo rampengipun, Pak. Nggih, leres Mbak Maria. Sae menika. Nah, para bapak kala wau sampun ngintun LKPD bahan ajar lan kelompok diskusi wonten ing Google Classroom. Para siswi sampun download sedaya nggih? Sampun Pak. Nggih, menika LKPD-nipun nggih. Pertemuan kalih materi upacara adat Tedak Siten. Nah, menika pitedhahipun lajeng menika wonten wacana babagan upacara adat Tedak Siten. Lah sakmenika para siswi kasuwun maos wacana menika nggih kanthi diskusi wonten ing kelompokipun piyambak. Lajeng kelompokipun ugi sampun kula kinten wonten Google Classroom. Lah menika kelompokipun nggih Mbak nggih. Menika wacana upacara adat Tedak Siten. Lajeng ing sak ngandhapipun menika pitakenan gayut kalian pengetahuan lan pitakenan gayut kalian keterampilan. Bapak badhe paring pambiyantu supados para siswi menika langkung gampil anggenipun suka wangsulan saking wacan menika. Cobi paragraf setunggal menika ngrembak babagan menapa Mbak ingkang sampun maos, monggo. Kula Pak. Oh nggih Mbak Yufa nggih, monggo. Nggih. Paragraf setunggal menika ngrembak pangertosan upacara adat Jawa Tedak Siten lan sabab upacara katindakaken Pak. Nggih, leres Mbak Yufa. Kula lajengaken paragraf kalih. Monggo sinten ingkang badhe suka pamanggih menapa to isinipun? Kula Pak. Nggih Mbak Carla, monggo Mbak Carla. Paragraf kali menika ngrembak babagan ugo rampe upacara adat Jawa Tedak Siten. Nggih, leres Mbak Carla. Kula lajengaken malih
paragraf 3. Monggo. Kula, Pak. Nggih, Mbak Noni, monggo. Paragraf 3 menika ngrembak babagan prosesi upacara adat lan maknanipun, Pak. Nggih, leres Mbak Noni. Nggih, para siswi, sampun sae menika wangsulanipun para siswi sedaya. Mbok menawi saking para siswi wonten pitakenan gayutipun kalian wacan lan garapanipun. Monggo sinten malih ingkang badhe nyuwun piksa monggo. Kula, Pak. Nggih, Mbak Anista monggo. Menapa ajaran moral saking upacara adat Tedak Sinten menika saged kapendhet saking makna saben prosesipun, Pak? Matur suwun. Nggih, Mbak Anista, sae menika pitakenanipun menika saged, Mbak. Ananging anggenipun nyerat ajaran moral ingkang kapendhet saking prosesinipun menika kedah runtut, nggih, kedah ditata kanthi runtut. Saged ugi para siswi menika anggenipun nemtokaken ajaran moral saged pados saking referensi sanes. Makaten para siswi, sinten ingkang badhe nyuwun priksa malih? Kula, Pak. Nggih, Mbak Noni nggih. Nggih, Pak. Monggo Mbak Noni. Menika gayut kalian pitakenan katrampilan, Pak. Anggenipun suka wangsulan menika kedah ngangge bahasanipun piyambak menapa saged mendhet saking internet, Pak. Nggih, Mbak Noni matur nuwun nggih kangge Mbak Noni lan kangge sedaya para siswi. Anggenipun suka wangsulan gayutipun kalian pitakenan bab katrampilan menika, para siswi kasuwun suka tanggapan dhateng upacara adat Tedak Siten menika ngagem basanipun piyambak lan miturut pamanggihipun saben kelompok. Mekaten nggih, Mbak nggih. Menawi sampun cekap, monggo pirembagan kalian kelompokipun diskusi, nggih. Dipun lajengaken wekdalipun taksih kirang langkung 10 menit nggih. Menawi samangke sampun rampung, asil garapanipun lajeng enggal dipun kintun wonten ing Google Form. Nggih, menawi sampun rampung, hasil diskusinipun menika saged dipun serat wonten ing Google Form menika nggih, Mbak. Nggih, Pak. Nggih. Sampun nggih. Nggih, menawi sampun sakmenika mlebet wonten ing presentasi. Sakmenika cobi presentasi saking asiling garapan kelompok ingkang sepisanan pitakenan ingkang gayut kalian aspek pengetahuan. Angka setunggal, menapa ingkang dipun wastani upacara adat Jawa Tedak Siten menika? Monggo kelompokipun sinten ingkang badhe suka wangsulan? Kelompok kula, Pak. Kelompokipun Mbak Amin lan Kirana. Nggih, monggo Mbak. Miturut kelompok kula, upacara adat Jawa Tedak Siten menika katindakaken dening lare nalika ngancik umur 78 utawi 200 gangsal dinten. Upacara Tedak Siten utawi Tedak Siti menika minangka sarana kangge nepungaken lare kaliyan bumi utawi lemah ingkang kapisanan. Nggih, sae lan mantep menika kelompokipun Mbak Hilari. Saking kelompok sanes mbok menawi wonten tanggapan. Sampun sae nggih, dados mboten wonten tanggapan kadosipun. Nggih, menawi mboten kula lajengaken ingkang angka kalih. Kasebatno urutanipun prosesi upacara adat Jawa Tedak Siten lan kaandharna makna saben prosesinipun. Monggo kelompokipun sinten ingkang badhe suka wangsulan? Kelompok kula, Pak. Nggih, kelompokipun Mbak Yufa nggih, monggo.
Dia kelompok kula Yova, Alice lan Rivena. Nggih. Miturut kelompok kula prosesi upacara adat tedak sinten lan maknanipun sepisan lare dipun titah ngidak juwadah pitung warni. Maknanipun supados ingombe menawi sampun diwasa lare menika tansah kemut kalian bumi utang rahipun. Kaping kalih lare dipun titah minggah anda tebu wulung. Maknanipun supados samangke pikantuk pagesangan ingkang sae tansah ngidak sae sinaosa sekedhik boko sekedhik. Kaping gangsal lare wau dipunadosi ngangge toya ingkang wonten ing Bokor. Maknanipun supados samangke saged ngarumaken asmanipun tiyang sepuh lan kaluwarga. Nggih, sae lan leres menika Mbak Yuva lan kelompokipun. Saking kelompok sanes mbok menawi wonten tanggapan utawi badhe jangkepi monggo. Kelompok kula, Pak. Kelompokipun Mbak Carla, monggo Mbak Carla. Amel lan Vanessa. Nggih, monggo. Kula badhe jangkepi mawon, Pak. Nggih. Beras kuning lan arta reca ingkang dipun sawuraken kala wau dipun wastani sebar udhik-udhik kanthi makna lare menika nalika diwasa supados dados ingkang dermawan lan remen tulung dhateng sanes. Kaliyan prosesi lare ingkang dipunadosi menika nggadhahi makna supados resik lair lan batos lan kanthi menika saged ngaremaken asmanipun kaluwarga, nusa lan bangsa. Nggih, sae Mbak tanggapanipun punika nggih. Kula lajengaken ingkang angka 3. Kasebatna ajaran moral ingkang kamot wonten ing upacara adat Jawa tedak siten. Sinten ingkang badhe suka wangsulan kelompokipun sinten? Kelompok kula, Pak. Nggih, Mbak Angela, monggo. Angela Pramesti, Anastasia Michelle, miturut kelompok kula ajaran moral wonten ing upacara adat Jawa tedak sinten menika wonten ing pagesangan menika kedah ngaturaken panuwun syukur lan tansah ngaturaken pandonga dumateng Gusti. Wonten ing upacara adat Jawa tedak sinten menika ngaturaken pandonga supados lare menika samangke saged gesang mandiri bangun turut lan buktos dumateng tiyang sepuhipun murakati dumateng bangsa lan nagari. Nggih. Sae lan leres mantep pokoke Mbak Angela Pramesti wangsulanipun. Kula lajengaken pitakenan ingkang gayut kalian aspek keterampilan. Miturut para siswi, kados pundi upacara adat Jawa tedak sinten menika lan kados pundi upacara tedak sinten wonten ing jaman sakmenika. Lan minangka tiyang Jawi, kados pundi ngengini babagan upacara adat Jawa tedak sinten menika. Monggo kelompokipun sinten ingkang badhe suka wangsulan? Mbak Anista, monggo Mbak. Anista, Melisa, lan Misal. Miturut kelompok kula, upacara adat Jawa tedak sinten menika salah satunggaling kabudayaan Jawi ingkang nemu piwulang luhur minangka sarana kangge atur panuwun syukur dumateng Gusti lan nyuwun dumateng Gusti gayut kaliyan pandonga ingkang aturaken dumateng Gusti kangge lare supados pinaringan gesang ingkang sae. Kajawi saking punika upacara adat sinten menika kangge sarana ngeleluri kabudayaan Jawi lan ngaretaken pasederekan dumateng warga ingkang rawuh wonten ing upacara adat menika. Wonten ing jaman sakmenika mliginipun masyarakat Jawi saemenika wonten padesan, saemenika wonten kutha sampun awis-awis katindakaken. Lan mbok bilih amargi seserepan lan pangertosan masyarakat sakmenika kurang ngenani babagan upacara adat Jawi mliginipun upacara adat Jawa tedak sinten. Lajeng minangka tiyang Jawi kados pundi ngengeni babagan upacara adat Jawa tedak sinten menika kedahipun saged nindakaken upacara adat tedak sinten menika. Matur suwun, Mbak. Nggih, matur nuwun sanget Mbak Anista menika sae sanget sampun lumayan jangkep nggih. Sae pokoke. Nggih. Wonten ing ngandhap piyambak kala wau, Mbak. Lajeng minangka tiyang Jawi kados pundi ngengini babagan upacara adat Jawa tedak sinten menika. Nah,
Mbak Anista kala wau ngaturaken kedahipun saged nindakaken upacara adat tedhak sinten menika. Nah, langkung saenipun, langkung jangkepipun Mbak Anista lan kelompokipun menika saged ngandharaken anggenipun nindakaken upacara tedhak sinten menika kados pundi? Ngeten, menawi boten gadah putra utawi putri, mangke saged ngangetaken sederek keluargi ingkang kagungan putra utawa putri ingkang sampun wancinipun nindakaken upacara adat Jawa tedhak sinten. Mekaten nggih para siswi, Bapak tingali saking rubrik penilaian pengetahuan bab upacara adat Jawa tedhak sinten. Kala wau ingkang sepisanan dipun aturaken Mbak Maria, Mbak Arin, Mbak Kirana nggih. Nah, ingkang dipun kaaturaken kala wau sampun sae ananging langkung jangkep malih menawi saged ngandharaken tembung tedhak lan sinten. Menika nggih menawi kula sukani biji kala wau bijinipun 23 hasil sampun jumbuh kalian konteks utawi isi. Dipun tingali saking aspek keterampilan nggih, saking wangsulanipun Mbak Anesta, Mbak Melisa lan Mbak Michelle kala wau sampun sae ananging sampun langkung sae malih menawi saged ngandharaken kados pundi to anggenipun nindakaken upacara adat Jawa tedhak sinten menika. Ngeten nggih. Nah, wonten ing perangan menika kelompokipun Mbak Anesta menika kula sukani biji 7 kalih. Lajeng babagan basa menika sampun sae sanget. Anggenipun ngginakaken basa krama alus kula sukani biji selangkung. Mekaten nggih para siswi kriteria penilaian pengetahuan lan keterampilan babagan upacara adat Jawa tedhak sinten. Para siswi, dudutan saking piwulangan wonten ing pepanggihan menika menapa? Monggo salah satunggal siswi ngaturaken dudutanipun. Monggo. Kula Pak. Nggih Mbak Noni, monggo. Wonten ing pepanggihan menika kita sedaya sampun sinau babagan upacara adat Jawa tedhak sinten. Saking pangertosanipun, ubarampenipun, prosesi lan maknanipun, lan ajaran moral ingkang kawrat wonten ing upacara adat Jawa tedhak sinten menika. Kajawi saking menika kita ugi saged suka tanggapan gayut kalian upacara adat tedhak sinten menika. Nggih, leres Mbak Noni. Menika dudutanipun saking piwulangan wonten ing dinten menika nggih para siswi pepanggihan pamulangan wonten ing dinten menika para siswi ingkang sampun aktif menika sae sanget, ingkang dereng aktif ampun kuciwa. Mugi wonten pepanggihan candhakipun para siswi menika saged langkung aktif malih. Lan mugi-mugi kanthi sinau upacara adat Jawa tedhak sinten menika para siswi menika saged langkung remen babagan upacara adat niginipun upacara adat Jawa tedhak sinten. Langkung-langkung para siswi menika saged nglestantunaken lan nindakaken upacara adat Jawa tedhak sinten. Mekaten nggih para siswi, lajeng kangge refleksi para siswi saking pamulangan ingkang sampun kalampan menika menapa wonten pambengan. Monggo para siswi ampun wedi-wedi lho ngaturaken pambenganipun menawi wonten. Monggo. Kula Pak. Nggih Mbak Maria. Pak, kula taksih rumaos angel. Menawi badhe suka wangsulan gayut kalian upacara adat Jawa. Menawi saged dipun diparengi gambar-gambar Pak supados langkung gampil. Nggih, matur nuwun Mbak Maria saking usulanipun. Benjing malih Bapak badhe paring gambar-gambar supados para siswi langkung gampil anggenipun sinau babagan upacara adat
Jawa Tedak Siten lan kegiatan benjing sampun benten malih nggih. Nggih para siswi, kangge PR para siswi kasuwun nyerat uborampe menapa kemawon ingkang wonten ing upacara adat Jawa Tedak Siten lan nyerat makna simbolikipun saking uborampe kasebat. Makaten nggih para siswi PR-ipun mangertos nggih? Halo? Ya, Pak. Nggih para siswi, pepanggihan candhakipun para siswi badhe sinau babagan upacara adat Jawa Tingkeban. Monggo dipun samektakaken wonten ing griya materinipun. Nggih para siswi, kula kinten mekaten monggo pepanggihan wonten ing dinten menika kita tutup kanthi ndedonga sesarengan. Sinten ingkang mimpin donga? Kula, Pak. Nggih, Mbak Stefani. Nggih, monggo, Mbak. Monggo Pak Asep lan kanca-kanca kita ndedonga. Konjuk preh asma dalem Yang Rama, tuwin Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mekaten nggih para siswi, pepanggihan wonten ing dinten menika ampun kesupen jagi kesehatan, patuhi protokol kesehatan saking pemerintah nggih. Nggih, pungkasaning atur kula ngaturaken sugeng siang berkah dalem. Sugeng siang berkah dalem, Pak. Sugeng siang, Pak.